nyekel bangkae nyekel pundak arep nekel kaku apa piye? Oh iya. Aku mbok kon nyucu apa mbok pateni kok. Nah, Iya. ini lho Mas cek ngono lho Mas. Nah, cek. cek, nah. Ya Allah Mas. Nyapa? Yo, guling kabeh. Kok kowe iki mbok yo sing alon-alon karo wong wedok kowe iki jane demek wong apa demek angkong? Wedok. Wedok kaya demit. Nek aku mundur. Nek kono mundur. Iki mbok dhe apa Kang? Yo jeng to, jengatno. Omong pisan iki nglarang. Jenenge bojomu rak ngatno dadi Iya, jengatno. malih jengatno. Jan. Aku mundur kowe mundur ya Mas Pandi ya. Tibunge dituthuk. Mas, tipunge Mas. Ayo. Mundur Mas. Maju Mas. Ayo maju. Mundur Mas. Maju Mas. Mundur Mas. Maju Mas. Mundur. Maju. Hop. Bocah ki kok ketek ora nditegangan.